Yo tak tampa pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Prayoga nuwun ngadhep ing ngarsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun inggih. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene, arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna. Menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa Nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali marang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Oh, ilahi awigna mastu purnama sidhem. Awigna mastu silat mriwang jagat karana sirat tandha kawsisaning bisana. Sana sinawung lang mula pisti masih tandur lambahing Buddha. Jinantur tutur katela tulat-tulat mrilat deng paradya winursita ngupama pramiskara. Tarana gyati miyang jaman purwa pinardi tameng lalata. Mangga tekapasaning gupita tanpa renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggung panggunggung sang Murwengkota sebebyar dumadining wayang purwa. Dolakaning kandhane narik runtuting basa denging kuna ngemu surasa. Yen narasaya karaos mulat salira hangrasa wani. Kuring diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarweh wis rinakup caking carita lebet wis gemelar. Jroning pageliran ya iku jati amriksane pagelaran ringgit purwa. Surya candra daru menyang Kartika pinurba kodrating kawasa. Sarira trihangidri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina, sasi, warsi, windu kang sarta abad. Tethukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya japating ngrembyah. Dadi padhanging kutu-kutu walang atoga bulan wana miyang Brataya. Dadi branakan tanpa wijalan. Padhang telawangan nari Sang Hyang Rawi ingkang ngarsa merbawani jagat. Mungguing jagat wetan dumungup-mungup. Mungguing hangrane wukir abang mrengangah. Lamun kaiksi yayahan dilat dilata bumi. Saya dangu, saya dangu. Sumunu Sang Hyang Arka. Katon sumeblak kanan kiring abang esma jenar kaperbawan nari Sang Hyang Basanta. Tanung tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya. Pucuk ing gunung kenem lan gendanu. Kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega. Tanpa tawis dangu ing kawula dasi dene rarsang upaya boga garap tegal sawahi. Panglur slur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane samene ana pirembagan samarawangi. Sang warga saya dangu saya inggil katon senah jagat wis katon melok durung ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Senare jagat kang sawebut yada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekunging praja ing Pancala ya negari ing Cempala. Marang upaya garis 100 terantuk kalih sewu tansah ketiga krana negara ing Pancala dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sing asapan toya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating manel kapantok uruting cakrawala wane-wane cakrik ing wisik saweneh kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susu ing peksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanung hang rembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwiraning klapa pratana bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar temangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung panjenengan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahing ing mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara para palene tinampi waduk glendung-bendung kinarya hangene sawah myampat tegalaning Loro Kisma wekel pangolaing tatanan bebasan tan ana bumi sacengkang kang sela sadaya tinanduran tanan tuwa kang parakapi tandya Bathari Sri aglaring pasabinan yayah Rukmi Sari kang pinanggu pertiwi. Pategale nenggo Palawijaya ngangrembuyung gegodhongane ambiyen poe nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarsarane ning diri. Hingga ning raja wit-wite wen sang-sang rembaka lamun sang aglar pangonan. Lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang. Lebet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tunegaring Pancala. Wana gemimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah temrah sadya dadi reg-reganing lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti jalma samya sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sami jiwujud mapan jati ing dijibar ingkang piniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba karya. Dene ndasake negaring Pancala Guswana lagi ngaji marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ing asta besarane ngadil praja ing Pancala menika ta warnane winastan dasa namanira dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Drupada ya Sanata Prabu Sucitra Nalendra pakuning jagat ingkang hanggung jejekaken kautaman. Terus sajuga lenggah madening dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara Yayasan Hyang Bathara Indra Ngejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari ing Jawi andir mlabar sangganing para kawula, para nayaka, para punggawa megamber mlabar yayah samudra datan tepi. Wiwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja ing Pancala ingkang sampun kepareng mangarsama ingkang ketingal nyerpepeh nyerpepeh pindha sata metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika ta warnane Atma Jendra kekasih Raden Trusna Jumena Sadurung banyak pasemone receh pangandikane angudan asih pengawak menjangan ketawang tansah caket kelawan Sang Bumilata ing Pancala Prabu Drupada mila datan mokal nantos prasasadatan ginggang sarikma kelawan Hyang Rama sumambung pisawanipun Sang Nindya mantri muka parsaning praja pepate Pancala Rekyana patih Trusta Kedhu mabuka Susilastawa rumahap sabdaning Sang Nata ing Pancala Prabu Drupada ing wingking andher mlabar sangganing para neka samya gantung pasisiran jejel riya rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posala laben kathah para seba ing alun-alun hamludak gendera rerontek umbul-umbul kekiter hangen danu Yai Mondo ing mangsa labuh payung megar pindha Jawur Barat ing mangsa rendheng tumbake ngrangap ya jatengaring mangsa ketiga obor busananing para wadyabala kawis tingal ngabrit kembal sami abrit yen candra kadya giri pawaka giriraning gunung pawaka geni kaya harga ingkang dawuh kawelagar ingkang seta kempal samya pethak yen candra kadya kuntul saba ing ler-leran ing ijo kempal padha ijo yen candra kadya tetanduran kang tasih gumadung wong dene ingkang cemeng kempang samya langking ing candra gagak mungguh ing pasetran parandene katingal tidhem jinem permanem madyaning pasewakan negaring Pancala madyan gegodhongan teng obah samirana datan pampah kabar somong swaraning pandhe gendhe gemblak kriya kemasan tasih keparengan berkati soang-soang batin carenglang batin carenggiling imbal gandhara manduraga wayang pengsingkuk ing menyang pacak suci ora salumasari seneng jroning pasewakan dadak sakala mangke kawis rawuhipun brahmana ing Sukalima peparap Danyang Durna sekalian galanata ing Mandura Prabu Baladewa riwusnya minggah madyaning Datulaya sigra satata madyaning pendhapi ageng negaring Pancala dadi gurawaning galih Sang Prabu Drupada mila sigra murwani pangandikan dadi kumanguni jeneng pangandiwa Sang Nata Prabu Sucitra ingkang jare kababaring lisan dening utamaning nata perbuti Sumawana tukang kawula kesanganing bawana kinita amung saterpa lumampah ikut pinaris ing pangangga Long-long miang sasongko payahnya lagi lumaras mangrengka lareng puri yekti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa Jaladri kapitaning surya dening Wangkawa Hanjra sumembur saking salira. Risang Nalendra elo lelo Risang sekaring Nalendra sukmeng nala Rum setya asmara dewa dewataning sukmeng nala. Salira madebya debya Sang Nata ngandika alon Hyang Agung muga ngayomana marang Projeng Pancala Pati sawetara nggonira ngadhep ngarsane ingsun Pandharareja sapraptanira patih Trusna Kedu kawula nuwun Kanjeng Sinuwun sembahan kula Pangayaman kula wonten ing Madyapada Prating Delahan tansah winantu ing karaharjan sowanipun ing abdi kepatihan. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancala. Ya, ingsun tampa karya bombong tias ingsun. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan paran pawartane nggonira ingsun percaya. Minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negara ing Pancala Pati. Menawi paduka dangu bababan negaring Pancala. Para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Pancala junjung derajating kanalendran miwah medhahipun para abdi prajurit boten kendhatenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula. Iya ya patih akarya bombong penggalih ingsun lan prayogakna gendra ngadhep sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan. Anak-anungane ndita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaru dadi pakarti. Terus jemeno. Prayogana gendra ngadhep ngarsaning pun Rama nggir atmajaku trusta jemena. Kawula noknon, noknon inggih. Rama Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun trusta jemena. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala. Atmajaku wis ndak tampa akarya bombong penggalih pun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampanana kula trusta jemena. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Kanjeng Rama mawahono kabagyaning gesang kula saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngresa paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala. Trusta jemena kula wonten pangandika ing ngadhawuh prayogakna ya nggih. Ora kanthi kanyono-nyono. Dene negara ing Pancala dina samengko karawuhan para priyagung-priyagung. Monggo barang tak wespadake ora pangling iki sedulurku kadangku taruna tunggal guru ya kuwi Begawan Durna ya Kumbayana ingkang rawuh ana ing negara Pancala bebarengan kelawan rawuh anak Prabu tiyang agung ing Mandura Penembahan Durna Kumbayana padha kanthi raja sapraptanira ning negara Pancala Kumbayana. Kondok pleguduk suwalu gembol sumorante sumorante hawela hawela. Nun inggih Kaka Prabu ing Pancala tansah winaringaning kawidadaning swanipun ingkang abdi pun Begawan Durna wonten negaring Pancala. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rayeng Sukalima kunjung sanipun Kakang Prabu Pancala. Kakang Prabu Sucitra ing Cempala mriki, nggih. Wis ndak tampa karya bombong penggalihku Kumbayana ora liwat pangestuku wae tampanana. Oh inggih, inggih kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayogakna Begawan Durna. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi ing Sukalima Kakang Prabu Pancala. Anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala nggih. Anak Prabu Mandura jagat wasisane Bathara wayah tur jagat. Ih, paman. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara saha tansah piyanganing kawidadan. Sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Mangga widodo niskala sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjung ngersanipun Paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong raos rimanahipun ingkang bapa ing Pancala. Mboten langkung kasekcakno anggen jengandika lenggah anak Prabu ing Mandura. Paman Prabu Pancala sampun boten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang putra ing Mandura dinten sakmangke menika. Nuwun sewu. Akarya kagiat raos ing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggih. Teka rawuhipun anak Prabu ing Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna. Wonten wigatos menapa? Menapa nunggal karsa? Menapa wonten wigatos piyambak-piyambak? Tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak Dene paduka anak Prabu ing Mandura rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe kaaturaken dhateng ingkang bapa ing Pancala. Menapa mekaten menapa nunggal karsa keparenga ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Mandura, anak kula tiyang agung Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara Wayabdara jagat. Paman, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Yektosipun sowanipun ingkang putra ing Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sanipun Paman Prabu Pancala menika babar pisan mboten. Lakar kaleresan sabdanipun Paman Pancala bilih sowanipun ingkang putra ing Mandura menika nunggal karsa kelawan bapa Panembahan Durna. Lho, nunggal karsa kaliyan kadang kula pun Yayi Kumbayana. Mila kaleresan mekaten Paman. Lajeng wigatosipun menapa? Menawi dipun keparengaken ingkang Paman cumadong dawuh menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Ngastina, anak Prabu Duryudana. Babar pisan boten. Namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng bapa Panembahan Durna ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ingkang putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun bapa Durna ingkang kunjung ngersanipun Paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adhawuh, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Panembahan Durna sajake ana wigati ingkang bakal sira aturake kelawan pun Kakang ing Pancala. Oh inggih, inggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Pancala. Yitosipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Sukalima. Babagan perkara apa? Menapa kepara saestu dinten sakmangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Ngamarta. Sawetawis nilar negari Ngamarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu, pawarta ing kados mekaten menika menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran ingkang rayi ing Sukalima nyadong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Hanjrah ingkang puswita rum kasiliring samirana mri Om Sekar Gadung Ko Ngas Kandanyo Mawe raras renaning driya Om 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 Jagat wasisaning Upacara Wayabdara jagat terus semena. Kula wonten pangandika ing adhawuh menapa Kanjeng Rama? Lah ra apa to? Apa ingkang ndak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit mbakyumu ninggal negara ing Amarta tumuli bali marang negara ing Pancala. Ing atase Mbak Yumu kuwi wis winengku dening kakung, mongko kok bali marang wismane, tegese wong wadon ingkang purik ana ing bali wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rerasananing wong sak jagat. Tinemune dina samengko nyata. Pekabaran anakku Wara Drupadi nggone wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna, apa dene anak Prabu Tiyang Agung ing Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumu purik ana ing negara ing Pancala bali ninggal negara Ngamarta. Inggih. Poma dipoma. Sesuk upama kowe winengku utawa kowe mengku garwa, aja demen regejegan jone mbangun kulawarga, aja demen regejegan nggone mbangun bali wisma. Luwe-luwe aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing bali wismane, merga iki dadi cacataning wong sak donya, dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki. Mbak Yumu bali ana kedaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala. Tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura. Nuwun sewu Rama Prabu. Gandeng sedaya sampun kelampah. Amun menapa menawi paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika paman Premban Durna miwah Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Ngono ya terus aja mena. Iya kasinggihan mekaten. Yayi Premban Durna, kula wonten paring adhawuh. Pancen kepara nyata yen to atmajaku Wara Drupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala. Ya Projeng Cempala kene Premban Durna. Oh, menawi ngaten leres. Menawi ngaten leres. Pawarta ingkang sampun kula tampi, pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing Pertapan Sukalima bilih Dewi Wara Drupadi dinten sakmangke wangsul dhateng negari ing Pancala. Dene sababmu sababipun? Mboten sanes. Pawarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Ngamarta, anak Prabu Puntadewa. Sampun wonten tigang candra etang klengganingga dinten sakmangke menika nilar negari Ngamarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalendra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodheng sutaning galih Dewi Wara Drupadi kondur wonten negaring Pancala. Oh, ngaten leres-leres. Kakang Prabu, menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilih ingkang putra kondur wonten negaring Pancala. Ya, pancen bener. Terus sak banjure aku tak takon karo Yayi Penemban Durna. Apa to wigatine? Dene sira Yayi Penemban Durna teka nyatakake lawan atmajaku Wara Drupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten. Estrinipun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Nuwun sewu Kaka Prabu. Estrinipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Wara Drupadi. Ngeman dhateng putra paduka. Ngeman ing atasipun Wara Drupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandeng tinilar dening Nalendra utawi tinilar dening kakungipun, tumuli Wara Drupadi menika kondur wonten negaring Pancala. Alok ing kathah sampun nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Ronda. Apa Yayi Penemban? Rondo. Rondo. Utawi jandon, janda, janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten bali wismanipun menika nuwun sewu embanipun rondo menika lek mlaku wis dijinjit-jinjit mesa dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo, si A arep mrono galo. Mumpung sing lanang ora ana. Arep mbiah-mbiah sak penake dhewe. Mila ingkang saking menika kangge njagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika estrinipun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi dhateng pun Wara Drupadi supaya sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala, langkung-langkung wonten ing sak njawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa mrentul ing manah kula. Kakang Prabu, sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putra pun Wara Drupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke. Yayi Penemban Sukalima matur kaya mengkono mau, lereke piye? Coba aku tak nyuwun prisa. Nah, menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten negari Ngamarta. Samenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah, ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah. Lha nyatane digoleki endi-endi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun, menapa tapa, menapa prihatin, menapa dos pundi mangke mboten mangertos. Ning sing cetha ana piyayine. Ha nek 3 sasi menika dipun upadi mboten wonten menika ategesipun nyengsarakaken dhateng putra pun Wara Drupadi. Nah, tinimba, tinimbang. Tinimbang Wara Drupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih, dipun raosi dening para kawula. Mila kula ingkang badhe milujengaken ingkang putra pun Wara Drupadi, sarana Wara Drupadi menika kula rengkuh, kula rengkuh minangka tetimbanganipun ingkang rayi ing Sukalima pun Begawan Durna. Usik-usik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun, sampun. Malah beda karo kahanane liyane. Jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat. Papat. Panjeleres. Lah kok isih arep garwa karo anakku Wara Drupadi. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setrakaken wonten ing Stadion Pacar. Lho, kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Sawanci-wanci pendak taunipun badhe. Kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapak Durna, wonten dawuh nggih. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita. Kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih pun Wara Drupadi menika janjanipun pikiran kula menika kisruh. Apa ya iya, apa ya ora. Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun nuwun sewu. Sing jeneng jodho menika wonten astanipun Gusti. Nggih, nggih. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadyan Bapak Durna sakmangke tidha-tidha penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Wara Drupadi kersa ngladeni dhateng Bapak Penemban Durna. Anggenipun sampun dangu dipun tilar dening Kyai Prabu Darma Kusuma, tumunten sakmangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih punika Wara Drupadi, sinten ngertos menika dados jodho dhawuhipun Bapak Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur Blaka Suta kemawon. Blaka Suta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dhateng pangendikaipun Bapak Penemban Durna. Oh inggih, inggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Blaka Suta blakutang terus terang. Sowan kula menika namung badhe angebon-bon enjang anjejawa sonten gandeng Wara Drupadi sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Monggo mboten wonten pekabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darma Kusuma parantri mboten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Wara Drupadi menika sampun mboten nggadahi guru laki, tegesipun sampun mboten nggadahi sesembahan. Anak Prabu Darma Kusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Wara Drupadi kula ingkang badhe mengku, badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Wonten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapak Durna ning gandeng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe ngiyataken dhateng rembakipun Bapak Penemban Durna. Saking memanggihipun ingkang putra ing Mandura, menapa ing dipun aturaken Bapak Penemban Durna menika kepara saestu. Lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Yayi Wara Drupadi. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darma Kusuma. Sakmangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula, reraosanipun para nayaka, lan reraosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sakmangke ingkang putra pun Yayi Wara Drupadi menika winengku dening Bapak Penemban Durna. Lho menika nggih. Angger Baladewa menika leresanipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala samangke sampun ngantos bot nggadahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Wara Drupadi badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbul ning Praja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan? Ing atase durung ana nawala, Wara Drupadi dibalekake marang negaring Pancala. Bali ning Wara Drupadi kuwi saka karepe dhewe, merga ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Wara Drupadi tumuli trima bali ing negara ing Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kondur marang negara Ngamarta, apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta? Yayi Penemban Durna. Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darmakusuma menika kula nuwun sewu, nalendra ingkang lila legawa lair trusing batin. Aja kok nung bandha donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk, nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampahan sah tumrap ing negaring Pancala dados Wara Drupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa. Lan kula paget mesthekaken bilih anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampahan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bacin asmane dudu sapa-sapa ning wong tuane Wara Drupadi. Ya kuwi aku Penemban Durna. Ing atase aku kuwi darbe putra ya kuwi Wara Drupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa, teka tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak rabek karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning Nalendra ing Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan ingkang saged dipun aturaken. Amargi kangge njaga naminipun ingkang putra pun Wara Drupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Wara Drupadi sampun 3 wulan boten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun 3 wulan boten dipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ingkang saking menika. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun paringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Wara Drupadi badhe kula baya wonten ing pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Padasuri, nanging badhe dawuh wonten ing Kasur Babut Permadani. Kasur Babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Wara Drupadi dados sarana perlambang inggih menika kuncara sarta anjayeng bawana ingkang putra pun Wara Drupadi. Kakang Prabu, Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra inggih, Kakang Prabu sembahan kula. Sidem jroning pasewakan wadya gong tanpa sapawa. Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung. Katri kumulung mangrempak ing wadya. Kurda kurare kagiri kiri. Ronanggana magawe gelar. Magawe gelar ira wang-wang. Oh, sidem jroning pasewakan negaring Pancala. Nalika semanten sampun midhangetaken panjenenganipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada. Ndadosaken legeg tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada nglenggahi kanyut pinangka wardu. Kanyut ujareng waganten wardu jareng ngeca. Ngeca durung dasaring pertala kasaru geger njaba pihak ngarsa tamping kuwi sebar bonamu apa to kang dadi tarunane. Ora macem ora gajah medhol kewantilan. Kejawi namung sowanipun atmajanipun Lurah Semar Badraya Lurah Bagong ingkang wantun minggah datraya nyerpepeh nyerpepeh pindha sata metarangan karya jingakang samya mulat. Alon tata trapsilanira. Ngecumaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta. Yen ngandika magawe obranta Latala jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Turun semena. Kula wonten paring kadhawuh Rama. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan panakawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih mekaten. Apa iki iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Weh dalah. Lho, rong lucu kok wis guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus to jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Nang, bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sapraptamu ning negara ing Pancala. Nun amet pasang Kalimantabe tinebene ing ledunin dumawang tawang-tawang. Linepatna ing tulak manu sinuwun. Leres kula ingkang abdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuwun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuwun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuwun Prabu Drupada kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Ndara sinten sampeyan? Aku Trusta Jumena. Wah, Mas Trusta. Trusta Jumena. Nggih, Mas Trusta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Mas Jum. Iya iya. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bagong padha rarja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trusta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, rek ana patih bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh, lole, lole kentos lalu gembol manyar-manyar. Bagong padha kurarja sapraptamu, Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole-lole niku. Kalih gembol manyar-manyar teruse dok neng dungkul dok neng dungkul dung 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 dung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kok lenggah teng mriki? Oh iya wis wonten aku sowan ning negara Pancala, Bagong. Syukur, syukur. Padha arja sapraptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. He Bagong. Padha kanthi arja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa, ya aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng nering sambikala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Prayoga nuwun ngadhep ing kasaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun inggih. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene, arang-arang yen tapa ana kawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaaken dhateng pekabaran sampun bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa Nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali marang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Iya. Beta klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lek-lekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kaliyan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Iya. Jawata menika kala wau paring dawuh kaliyan kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Mongko kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Iya. Sabanjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kok sik dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah kok. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Lah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandheng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Mongko ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara ing Amarta, Prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowana ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kuse-kuse. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa ki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur dewa wau. Nuwun sewu Pukulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kaget. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulino nganten niku. Lho. Kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora pati cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngono nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih, piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindak niku wis 3 sasi ya, 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho? Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Wih. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tau bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngopo? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Gusti, dewa paring dawuh iki mesthine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sangertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arep piye? Lah ora ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa yakin sumpah kula mboten ngapusi niku dewa sing paring dawuh. Moli mila mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewi Wara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa. Nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wara Drupadi kula tumpake betor kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh. Kosik bingung rasaku. Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Premban Durna pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Ha niki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk trok. Jos nika pokoke. Wiladalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna? kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten, kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biyawarake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok anak bingung. Ket pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecah ndase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, limayang bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Ah tak takoni rabi ro sapa? Ah monggo. Lah napa ora pecah ndase niki? Niki dibayar ning iso stroke kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mrika tenan. Ya, ya, ya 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 piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ah kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya, lah iya. Kowe kok malah ngresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel ya kula. Iya, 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 iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok iya, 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 iya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Lho. Suwe timen. Le wayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. Telung kedheping paningal. Telung kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora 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 ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sak nggon-nggon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap pendha sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate gedhi bal 27 wong arek nyolong mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu kowe ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok waton mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ki ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo, dudu rupa, mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo, ora rupa. Arep ndek bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone, ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodhoke karo sing gawe urip, ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodhoke karo sing gawe urip, kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampenake dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ha, ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tawale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tange lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo aku iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora? Nek diparingke matur sembah nuwun, dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong ngliwet. Aku gila tenan. Nek nameng karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha ta? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho, kowe wani karo Begawan Durna? Kowe lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh, tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono, Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu ora ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? As kebacut muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah aja jodoke karo pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau unek-unekke? Nah, ora ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok diunek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sire jeblase kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ah, ora, ah, oh. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, iya, oke, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandra ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menang sapa? Ah, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Ayo, legandang jangan legandang. Nah, ana kuwi. Sampeyan seneng apa? Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Iya iya iya. Beres pokoke gayeng. Iya iya Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu, Kakang Prabu Pancala ngestakaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya wis kulino namung tatoke njaba. Aku ki aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono jawab ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datul. Ayo metu njaba Bagong. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Sik, hop hop hop. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ora melu dodok kamu to. Wah, jan keparah tenan iki. Baleni, baleni, ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya, iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Wara Drupadi. Pancen kepara nyata. Tak gawe sayembara, Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke. Aku iso. Aku cilik iso tak gedhekke, yakin. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngungkuli kadetane Begawan Durna? Onang, boyong Wara Drupadi. Nek kowe kalah kowe bali. Wara Drupadi diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu njaba, legane ati. Ah, ngono iki. Semu surgal srogol keladuk wani kurang geduga. Inggih Kanjeng Rama. Nanging tumrap aku apa kang dadi lageane panakawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur kelawan ati. Yen pancen ditonton saka babagan unggah-ungguh tata krama ya rada ninggal, nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun. Ning nek Bagong kok dadilan wangune. Ngaten Kanjeng Rama. Malah saka pangiraku negara ing Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan. Terus semena lumeng maring ngadhawuh aku ing bakal nemoni Mbakyumu Wara Drupadi Noknon. Bakal tak tanting sapa ingkang bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Durna. Ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun Lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten negaring Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Paman Premban Durna kalenggahaken wonten negaring Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Wara Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka Lima. Oh ngono ya? Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten Suka Lima, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ingkang badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus jemena budalna kang padha seba pun Rama kundur ngedaton. Nok nestaken dawuh Pate wonten timbalan. Kaya surana dawuh maneh. Budalna kang padha seba Pate nok nestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata kundur ngedaton drok saking dampar kawit gambaran gading kadhiraken sangganing Puromban Cedi manggung ketanggung Joko Palolo ingkang sami ngambil upacarane Keprabon. Gawe tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Paripurna sang nata asa Rama.